Kae wis ndudut kae padahal miki wis ngerogoh. Ora sida. Ya. Buke. Buke ya wis. Ayo Bos Padang, Bos Padang. Pak Werdi sing pundi Pak Werdi? Oh, Ibu. Yang mana? Yang ini. Kenalan dulu boleh Ibu? Sugeng siang. Sepisan ketemu. Gendong kemana-mana. Wong bagus gantilanku. Bodo ati rinten Pak Werdi. Bos Padang. Kinurepan jiwa raga ngundang rasa tumetese kangenku moyang segoro datang bisa ngunturke atimu. Jelas tada cok. Suwe gonku ngenteni. Lewung ing ati kang antuk jampi tak gendong kawane moyo dadya ati nyawiji nadyan ado tak parani. Monggo monggo monggo. Mas Supri, sampean iki tak promoseke njaluk lagu Lewung, tak gawane penyanyi-penyanyi sing single. Pan single ke panana bojone ke ora urus genah wong wis duwe bojo dewek. Mas Tenyong, Mas Supri iki manis, entune gingsul. Terus Nek senyum. hubungannya apa? Sakit, Mas? Murah man. Sakit Mas. Ya 2000 segepok ya ora apa-apa Kang yakin. Pokoknya juragane nasi padang riyen. Iki urusane mangko bengi iki ye. Nah, ki jenengan dhisik tandha sing pan gagian-gagian balik. Bengi ora dadi. Kudune sore-sorean, Pak. Kode, Pak. Sabda pandit Ayo Bang Kumis. Kesuwun kesuwun bosku. Bapak ki ora Waluyo kok nambah. nyanyi Rin. Ampun kaya kumpul, Pak. Rica, Pak Waluyo. Pak Waluyo. Juragane kan. Mas Supri, rumah makan Padang. Sing duwe Padang monggo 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 monggo. Joget, Bu. Pak RT-nya mana ini Pak RT? Hati
sing duwe ijo-ijo ke durung anu ngerogok-ngerogok ki jen. Keprimen ceritane. Ya karena beda dewek nyong anak dewek. Iki Pak Werdi, ya bos daging. Ki bos daging. Ya dewek-dewek anu sendiri-sendiri kayak kue. Beda urusannya karo sing kana sing kene ya sing kene. Sini Mbak, sini Mbak. 2 nih. Ya monggo yang mau duduk silakan duduk. Ini MC saya juga bisa buat tempat duduk ini. 50.000 kok. 50.000. Hah, murah men. Satu pandito. Masuk. Thank you. Yuk, kodane rondo spesial Pak Sarmin juragane daging. Yo. Spesial buat Monggo Pak Sarmin, monggo. Bu Timar, Pak Supri, Pak Sarno, Citra Bunda, Cahaya Baru. Monggo Pak Sarmin. Pengganti aku setia sampai mati. Ireng-ireng wadahe kotan, ayo bareng urip bebrayan, ayo bareng urip bebrayan. Pak Ayu janganlah ragu, jangan bimbang, janganlah cinta kepadamu. Nganggo blangkon surjane kuning sing wis kelakon, aja dipikir maning. Aduh Dik, aja dipikir maning. Pak Sarmin, Napa absen? permintaan sudah kami Napa laksanakan. absen? Ade kok jumeneng danten. Monggo. Ayo Pak, tunjukkan. Ayo. Jarar. Ayo. Jarar Ayo, juga Pak. karo mau. Ayo Pak Sarmin. Ra percaya ngendikamu kabeh priya pinter bekasane habis mengisi ajiku. Dokumen bergoyang bersama dengan jelas nada. Pak Sarmin. Ayo. Ayo Pak Sarmin. Apa Jelas nada lagi. Masuk Dek Mari.
aku siap jadi pengganti, aku setia sampai mati. Ireng-ireng wadahe kontan, ayo bareng urip bebrayan, aduh dek urip bebrayan. Pak Ayu janganlah ragu, jangan bimbang, jangan aku cinta kepadamu. Aku ngakon cari kuning, sing wis ngakon cok dipikir maning, aduh dek cok dipikir maning. Gak Besar bel-bel. Mas No, Mas No. Tolong. Mas Mus. Pak Sarmin iki pripun Pak Sarmin? Pak Sarmin. Niki tanduk malih napa sampun? Napa malih? Hah? Tembang kangen. Oke. Oke, baik. Mas, Bablas Mas ke tembang No. kangen dek iki. Mas No sing nganggo DP sik Mas No. Sampeyan sing DP sik to. Piro kok yo Jujur 1.500. Ya wis tak entekne sik ya Mas ya. Ora percaya. percaya ngendikamu. Kabeh absen. Fitri maju. Absen kabeh. Tembang kangen.
baline entah manis semu lewat tembangan iki wujud katresnanku. Kita. Terima kasih. Pak Sarmin, matur suwun lho Pak Sarmin. Ini lagunya apa? Lagunya apa, Mbah? Sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu. Pak Sarmin monggo. Nyeri punggung mas. Diapakno? Minum baik kontop cer. Mojer. Yanto bagus dewe. Iya. Yanto Ganteng tenan. Yanto eble. Yanto Enak tenan. Yanto wetenge luwe. Yanto gede. Gede apa nih? Yanto merengut bae. Alah Yanto apa? Yanto. Alah. Ayo terus. Telo gosong. Mangga pinara. Kontara kosong. 5.000 jama pupu. 50.000 ndemok. Suweng. Lagune sambung wanci dalu. Ora ndemok susu. Suweng ya, suweng. Hari yang ara-ara. Oke. Bosen sing liyane. Bosen sing liyane. Bosen. Jelas nada lagi. Monggo mriki merapat mriki ibuke. Mas No. Demi unger. Sing gedhe pangaturmu Mas papujenku jejentong hatiku Pasukan panitia. sambungku mung wanci dalu ngrupita saremu luwar erawemu Ganas Kamarato Halo Bunda, selamat dulu dong. Dek, ya. Punya remes nggak? Bawa receh nggak? Omo tenan Masuk. hati tetelu tak ganti kang mas pogem hati Mas Bogel Mas Bong, Bodo amat. ngapa tok kok nesu ki Males gua malu. katanya pacar waktu SMA ya iya. Ini? Iya, ayo ngaku. pacar waktu SMA ya Ini ya? Mantan ini?
Mantan apa? Innova itu ya? Ya jenenge kanca lawas lho, Dik. Penak Innova apa Innovi? Inopi. Penak numpak Innova apa penak numpak Innovi? Penak numpak Anggita. Anggita sapa? Mendah poyo yen jomblo-jomblo, salaman dulu Pak De, Sugeng Dalu. Halo Mas Ganteng. Sing gede pang Salaman dong sayang. Halo. Amel papujanku jejan hatiku sambungku wanci dalu ngrobet dosaremu kawan garwamu Kang Mas pakai dong kemana-mana Sesuk MC-ne aja akeh. Emang kenapa Lah pripun lo? Kenapa kamu Males kenapa? aku karo jelas nada saiki. Kenapa? Penyanyine anu horor-horor. Ning ambune wangi. Ambune wangi. Iki coba diambung. yang ini belum yang ini. Coba diambung. Ya ya. Masukin sayang. Aku. Sini Iya kayak dong. Roni. Saya As MC ini kayak Roni. karo Ronggo Lemu Ronggo. jagoan. Jeneng iki opo lakone? MC ini kayak Roni. Oke. Oke, Bersama baik. dengan Evani Ratnasari. Ndi MC cae? ra iso nyetop adan. Ya Allah Nini, kok kowe dadi kaya ngono to Nini, gak kaya padatan. Tanpa dirimu aku modar nih. Jajal. Aku Tolong di di rumah zoom, masalah. di zoom tolong ngeblur ya. Dani ngeblur. Halo. Dadi apa-apa nih? Wes tanpa dirimu aku gak bisa apa-apa. Aku Rara karo Amel jan rusuh kabeh. Iya no. Walah Nini, ki MC ini tuwek meno Nini. Idola len kaya ngene. Jelas nada yang pernah Ah tekan merauke aku. Iya iya pamer Iya iya. Mendah apa yen to sito urip lan andika mesti kadya mulya akhir putih wis terus bisa yuwara
Yuk spesial buat Pak Muji. Pondok Araso bergoyang asik bersama dengan Evani Ratnasari. Kerja ora jajan wong ayu sing tak tresnani rina wangi wong kaimpi-impi aku ora bisa lali mong epani beku jateng ati sayang Aku ora bakal lali mung sliramu papujan seliramu sing tak tresno karwane pengipun aku wis kebacut tresno angin ati kumpul gawe loro aku nggumun angger mik sing nyanyi Pak mati cobi halo halo ganti iki mikmu mati lho kowe halo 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 nano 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 yo Nano monggo Mas. Iki Jate kowe iki. wedok nih Iki jatahe kowe Mas. kowe iki jane mudeng lagu apa ora Wes, iki bebarengan ya. Oke. Nah, Dum-duman ya. oke Ning aduh apa deh sliramu nanging gedhe no atiku Gusti kok nyuwun ngapura terus bersama dengan Jelas Nada campur sarinya Indonesia spesial buat Pondok Tarasu Pak Muji wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung kaimpi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati mana di mana ambil sayang Matian sepisan ketemu monggo nanging gedhe ning rasa tresnaku
lho Mas. Selaku nih. Lah ya Aku tak idak-idak apa piye? terus rokok. Monggo sedaya kru panitia. Sampai saya lagu terakhir. Terima kasih untuk keluarga besar Campur Sari Jelas Nada, juga Raja Wali,